kaya ngene iki urip ya. Tak kepiye iki? Iki urip kok kaya ngene iki. Meh bodo. Ra ndek duit. Oh no. Iki ngopo iki? Iki ngene wae iki. Iki nggone juragan Joyo jaluk-jaluk kopi ngene malah matuk iki. Rokok yo entek. Piye iki? Arep utang. Yo nambahi angsuran. Nambah-nambahi mumet. Golek-golek toh. Ya pancen ora dekek kok ya. Ya ora duwe duite ya entek. Ngene wae. Nang juragan Joyo nek menawa leh-leh kopi rada ayem. Tak juragan Joyo sik wae.